Kepada akhir katur dua tepur kata-kata kaulo paguyuban seni barokasto budaya asli original ugi sesarkan kalian RA audio rental sound system sesarkan kalian PP production multimedia kepada akhir katur sesarkan paguyuban seni barokasto budaya asli original katur dua tepur kata-kata kaulo jegar sekisa suruh pelegahan petalipun derek talu tak mampu sesarkan paguyuban seni barokasto budaya asli original kayak di parasa diberi di Mas Bagus Ahmad Padolin kang mijili seke lalat dan dukuh kerajaan desa Banjarsari kecepatan Keratin dan Kabupaten Grobogan kantor derek Mahayu Bagio dalu punika hadati wajib pundanipun saking Popo Eko Budi kalian Ibu Kristiani kepada kakek kantor potera di Jawa Berberi Walimatul Hitan hakitarakan putra dipun kang bareng asmo di Mas Bagus Fatan Eka Apri Liu kantor dua tembok kata-kata kalau sesarkan paguyuban seni barokasto budaya asli original juga saya sasono pelanggahan kulataraken pedalipun talu tapi pambuka sesarkan paguyuban seni barokasto budaya asli original RA audio BB production monggo wasi. Ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha ya Allah bil husnil khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bil husnil khotimah. Sarasa iro Wataki kiharang watisin lil hajri hamni amsam tu bil kamaril munsyaki imawahku min qalbihi nisbatan mabrurata qasami malaya soli wa soli daiman abada pala habibika kori kuli kulihimi wa mahamal gurumin khairin wa min karamin wa kullu tarfin min laku fari anhu ammi fasikum fil gari was sitikulang yarima wa hum yakutna mabil qarimin arini
Wekas panggopo senolo Nadyan kang sinawang suwong Katon watek wakai kebargaken katur debat pernegah Agung Sura Putri Morta Pun Bedingi Popo Iko kenan Ibu Kristiani kebargaken katur satri bergelo katur dari libur kota karo sobat jenengan sedaya kebargaken katur agen ucap bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh katur sepidah malih Kusubun debatnya perlengkah kagung Sura Putri Pun Bedingi Popo Iko Habugukati kebargaken katur agen ucap bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Duun kula duwun. Sego babagaran paguyuban seni barokasta budaya asli original. Ngati parsani puniki Dimas Bagus Ahmad Padoli.
ingkang mijil saking lalatan Duga Kerajaan Desa Banjarsari Kecamatan Kradenan Kabupaten Grobogan keparengaken dalu punika hadati wajib pundhanipun saking Bapak Eko Budi kalian Ibu Kristiani keparengaken katur derek Bahayu Bagio dalu punika wedalipun wonten adicaripun inggih wali matur hitan agitaraken putra dipun kang asma Dimas Bagus Fatan Eka Aprilio keparengaken katur dhumateng Rongah Kakung Sri Putri kang dalu punika kang sampun pirak kang sekeca katur derek dedonga sesarengan Kusipun dhumateng putra kang deketan muga dados putra ingkang saleh berbakti kaliyan wong tuwa miguna tumrap bangsa lan nagari lan mega saged badhe jero mikul dhuwur asmane wong tuwa kekalih amin amin ya rabbal alamin keperengaken katur dhumateng Rongah Kakung Sri Putri saderengipun kula derek libur wonten karsa panjenengan sedaya keparengaken ngaturaken sugeng kinurmatan Kusipun dhumateng para sepuh bini sepuh para kiai para santri para alim lama ingkang dalu punika sampun berak kangge sekeca wonten balismanipun meskipun Bapak Eko kalian Ibu Kristiani meskipun wonten lalatan dusun Kuncen RT sekawan RW sekawan Sumber Jati Puhun Kabupaten Grobogan Persemi keparengaken sugeng pepanggihan paguyuban seni barokasta budaya asli original katur saderengipun kula derek libur wonten karsa panjenengan keparengaken kula kadang sakanca sesarengane paguyuban seni barokasta budaya asli original ugi kasengkuyung sesarengan kalian PB Production Multimedia kata matur sembah nuwun ugi sesarengan kalian RA Pro Audio Rental Sound System kata matur sembah nuwun kang dalu punika sampun derek kasengkuyung sesarengan paguyuban seni barokasta budaya asli original kunjuk kantur dhumateng Rongah Kakung Sri Putri kang dalu punika sampun pinarek kang seca ngaturaken sugeng ngrasaken pasugata ingkang sampun keparengaken para kadang-kadang kawula muda taruna-taruni sunatan latah dusun Kuncen RT sekawan RW sekawan Sumber Jati Puhun mriki kanthi mardu mardikane penggalih sinambi amirsani sesarengan kaliyan paguyuban seni barong kasta budaya asli original kunjuk atur dhumateng Rongah Kakung Sri Putri sesarengan paguyuban seni barong kasta budaya keparengaken ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak sugeng pepanggihan paguyuban seni barong kasta budaya keparengaken sandiwara seni barokasta budaya Waroko yo hey ya Kasto budaya keparengaken katur dhumateng Rongah Kakung Sri Putri para tamu dari mriki Bapak Eko kaliyan Ibu Kristiani keparengaken katuraken sugeng dalu sugeng pinarak sugeng pepanggihan paguyuban seni barokasta budaya asli original ingkang parasari mriki Dimas Bagus Ahmad Madolid ingkang mijil saking lalatan Duga Kerajaan Desa Banjarsari Kecamatan Kradenan Kabupaten Grobogan keparengaken dalu punika hadate wajib pundhanipun saking Bapak Eko kaliyan Ibu Kristiani katur derek Bahayu Bagio wedalipun wonten adicaripun mriki wali Batul Hitan agitaraken putra dipun kang asma Dimas Bagus Fatan Eka Aprilio katur kunjuk batu Rongah Kakung Sri Putri kang dalu punika sampun pirak kang sekeca derek dedonga sesarengan kisipun bateng putra ingkang diwitan
buat atas putra ingkang soleh berbakti kalian wong tua minggu itu prabangsa lan nagari lan minggu saged mendem jeru minggu dhuwur asmane wong tua kekalih amin amin ya rabbal alamin katur sasargan paguyuban seni bareng kasta budaya asli original ugi kasugiyong sasargan kalian RA Pro Audio Rental Sound System PP Production Multimedia katar matur sembah nuwun sabenere kasugiyong sasargan paguyuban seni bareng kasta budaya asli original katur saderipun derek lipur wonten kersa panjenengan katur kalajengaken adicara sajipun peneh wonten adicaripun kendurenan satawis kula saking ngombe kalian paguyuban seni bareng kasta budaya ngaturaken kendel satawis kebarakaken bagi batu wonten adicaripun kendurenan kalajengaken malih wekdalipun para pangombyong paguyuban seni bareng kasta budaya asli original katur cekar seksa suruh pelegahan dhumateng Bapak Gam wedal saya panggenan kula aturaken sumangga. Nggih. Katur cekar saking sasara pelegahan kula aturaken dhumateng Bapak Gam. Kepri katur wedalipun wonten adicaripun mriki kendurenan satawis. Popilih wedalipun kula aturaken sumangga.